Mengucapkan selamat datang kadang-kadang seniman. Iya. Menika wonten Mas Dedi Anggara. Iya. Dedi. Lanang, Det. Lah kowe iki jare ora diundang. Ya ora kowe. Ora ngono. Kok ora ta. Adiku lanang Dedi iki ya ngono kuwi kok. Bocah nek entengane kaya ngono genah iki. Entengan nyandiki ya teko ngono kok. Ora diundang kok teko ki ngopo kowe iki? Gusti Nyun Ngapura. Oh nggih, menika sekalian iklan, nggih. Iklan dari produknya Mas Dedi Anggara. Ngiklanke Mas. Apa, Dik? Kok awake dhewe entuk bonus 10%. Oh ngono. Apa nang kono? Menika pecinta Gatot singkong instan. Wow. Hei, Kyai Putri kok. Iki anu kamerane sing urip endi to, Cak? Iki gini. Niki. Mbok bile wonten kang ngersake Gatot instan. Iki kudu Gatot bocah kae lho ya. Ora kok. Gatot instan namanya Mama Mia. Ada utuh jenengmu to? Oh, ra sida nek enegah. Lah utuh jenenge lho. Ayo jenenge ya pancen iki marke iki nek sik kagungan ki adiku lanang Dedi iki lho kowe. Ngono kok ora iso dipangke kaya. Mbok bile ngersake menika saged menghubungi Dedi Anggara ya. Ya. Kuwi elok tenan. Hah? Lewat saya juga boleh. 10% ya. Iya. Produke Santi iki sing tak iklanke apa kok tak goleki kok reneng aku. Kowe iki lho, kono ki anake kan Dedes ya, Nyok. Hei. Oh iya. Ya iki aneng iki. Aning disuting aku ora wani kae. Tak kandhani. Apa, Dik? Nek kono ki ra enek, sing enek nggon jero dompet tak selipke nggon jero sing cilik. Wong kok senengane iki lho. Wis, ayo papi kanggo nah tutuke lagune. Gusti Yen Nyun Ngapura. wis mari kanca-kancaku Selamat tinggal kancaku mareno tunggal. Tunggal kuat pandemku wis
bias ya. Bias. Resiko pekerjaan. Engko ki aku ki jane mesake karo ibu-ibu omong rawuh. Tegese? Lah engko tekan mulih lah ayo tengeng. Mula wit saka kuwi kita bergeser ke sana tidak apa-apa. Ya. Nanti kalau ada yang merasakan anu gulu-gulu apa lehernya agak-agak tengeng gitu ada obatnya kok, Mas. Apa, Dek? Plikita. Pil kita. Pil kita. Ganti to. Pil kita kok pil kita. Ngomong nek ganti. Peh kowe duwe kok. Ngomong ngono. Yes. Itu kimochi. Ayo, gas. Nek niki genah aman Bapak Ibu. Ayo, gas. Pendi, stop ya. Mesake, ku nek sulasine ngletek bahaya lho Pan iki. Cepet. Mbak, san menawi ajeng gumoh mboten napa-napa, Mbak, nggih. Nek anu mriki raos pripun ngoten, mboten napa-napa, Mbak. Lah ngapa? Lho, mbok ngene-ngene iki ngono aku mling karo Pendi. Wis ya, ku nek sulasine ngletek matus ngono lho iki. Rini. Oke. Rini yo. Aku tak nang kene sik kok tak nyedak rono. Kelangan ngawakmu kapan kowe? Aku wis kondo cium mari cilaka. Aku wis kondo. Ayo. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Aja muni tuturi kaya kiai. Lagi oke wae yen klenger nglosor dhewe. Cukup lakonku pancene bener kandhanganmu merga mendem rusak awakku iya alon-alon Iki kok gur kebancang-bancang Nah. wae kok. so anu ki nek ngene iki ditalekke gulu kene Gantung ya dulu. Kok senengane. Gini. Berarti nyanyi Mas Nganten? Ora ta. Mbok menapa kok Ya, sepira le ul. Yen wis mari